Iya.
terus. Mas kan dari kula siapkan grup. Pokoknya ibu-ibu silat kabeh bojone disarpeh sik. Dina bojomu sik. Awan diaro aja diganggu bengi disarpeh sik. Aku nek perlu nek gawe dikat bojone kula sing pamit ke saking apresiasi. Nek kira-kira kejuran tak kandhane sik bojomu. Aja ngekek apresiasi klo-klo niku ya penting. Ya, kula siapkan grup niku saestu. Bengi iki sinden-sinden ora oleh ngantuk. Ora mesti ngantuk. Biasane lagi taluwe wis sinden deblok kok. Ngrasake dadi ya obor kae. Pokoknya begini iki aku nganti ora sing ngantuk. Ngantuk. Pokoknya nek ana didhawuhi ngene meneh tanpa bayaran oke? Oke. Lho, pripun Pak Kur kok oke lho Pak menika. Lah saiki nek sampeyan enggak ada bayaran, hitungane piro? Mbak Nurhana iki mau ngendika seneng karo putri-putri silat iki. Kok sikat? Kok sikat lho masuk WC? Silat. Coba kok lho. Silat. Lah sinten ngertos besok dibetoken putus. Nah, sapa ngerti? Kono dolan terus ora bayaran apa-apa to? Lho, Bu. Lho, siap langsung ora. Sing bisa dianu diopengi tenan bahagia. Syukurane ning kudus sesombat panjenengan kabeh bali do gawa mobil bus. Ciri-ciri kae. Dicelayen kok wis kabeh kudu ditodong. Kapan ten kudus iki, Bu? Bayarannya Ya. habis. Mboten kan bayaran pun terus kita dolan mriko. Beres-beres. Itu cocok, Bu. Siap. Silatnya ora beda. Ora beda karo wanita. Wani tombok ya. Sebabnya ya wani tombok nangis. Iki aslinya tuh kita semua itu satu hati, satu frekuensi. Aslinya apa? Dari dulu awake dhewe iki entuk bojo, iso duwe omah, iso duwe anak, iso duwe mobil, iso duwe apa-apa kuwi mergo dari kesenian. Ya. Sekarang iki dadi aja semata-mata apa sithik duit, apa sithik duit. Tapi sekarang kita ganti tunjukkan kita loh pengabdian kepada kebudayaan kita. Ini langsung urip-urip. Jadi ojo pokoknya duit loh. Sing urip-urip kuwi yo nek awake dhewe ora iso to, Kak. Sing urip-urip kuwi Sing ngomongane sapa pas dudu sing uripke ki awake dhewe. Wong lanang kok iso urip dhewe? nek ora diuripke karo bapak-bapak ora urip. Nek ora diuripke karo bapak-bapak ora hidup. Sing urip duwene sapa to? Ora Sing urip Lah kowe Ora iso. arep nguripke sapa wong bojo ra duwe. Kok iki benawa aku kan nyambar jenengan dulit nih. Berarti bener apa wis duwe? Duwe sinden klaten. Mbak Koni. Mbak Koni dicekek tak nyanyi. Mbak Koni oh ora belum karena di ASTC lah Mbak Koni. Itu pada saya kok ora apa-apa. Yo ditelas sik. Yo, iki mau ora rampung tadi mau kita. Ojo nganti ninggal kokoh. Yo.